Mas nemu ketemu kakange lanang sapa ki Mbah Dulmanan Kiai saka Trenggalek yen aku nandak Semarang ya Gajah Putih ketemu Macan Putih saka Sawentar Manunggal padha jagone iki ya padha aduk-aduke aduk-aduke Sawentar Manunggal ketemu saka Gajah Putih Trenggalek yo nggih contoh adik-adikmu main sing apik jaga sportivitas ya jaga kedewasaan bermain salosmu panyemu jebal dodone ya ora apa-apa boyok ya oleh pokok aja lato-lato seneng ibuke nggo jan kilongne iki lho tobat kowe wis to Joko mutokno ora ijib mutokno udus beragam untuk paguyuban aku pendengar aku kurungan kene contoh perwakilan untuk mengambil bantuan repot kalau Juking Mbah Dulmanan Pak Garek ganti pecut wis to milih sing bundel ya oleh atau yang mewakili Blitar Barat Pak Sutik atau yang mewakili ayo Mas nemu sing berukun ora apa-apa atau yang mewakili pojok Satunggal Mas Mujib atau yang mewakili padha bubrone Mas Garno atau yang mewakili Lintang Geni atau yang mewakili SBR Pak Kayat atau yang mewakili Samandinan Bahman atau yang mewakili ya Langpera akhir ya kaya apa sebelahane Mbah Dulmanan Kiai lagi ning omah iki ning kene yo tiban ya golek lenane sing tadak ya udus ora kena karepe panah dodo mental Mbah Dul iki yo nanti sing sepuh Dun pada sore hari ini enek jago sing junior enek senior tok babon iki cara lawe cara wedok cara lanang yo ngerok wisan yo etan dijaga ditata jagone aja sembrono ngetokne jago kowe etan dadi dandan kowe nang Malagan sing kulon yo ngono ditata jagone kowe wanita kepare salaman sik ora ngerti yen Bandung kok diajali yo sebelahmu kaya apa mana baumu penging Prabu Damarmaya yo wes tatak landange Mas Wisang Geni SBR Samandiman Langpera Putra Baglen Sawentar Katip yo ora iya jonggrang Banyuwanmu cek lo monggo Sawentar iki diwakilne Bang Gli Sawentar iki Sawentar Sawentar instruksi Mas Iwan Pak Ajam Bang Gli sapa dari RBJ ingin Banjang Bang Gli Pak Kabul ini Pak Bo Bang Gli Sakti Pak Kabul mana Pak Kabul oh wes tanda tangan Bang Gli Mas Iwan SBR tanda tangan saya RBJ sudah 3 RBJ sudah siap oke Pak Wong dari Samandiman
Elang perak 3. Elang perak Pak jam 3. Wes borong nggih. Bangli Sama hitung elang perak 3. Elang perak 3 orang. Lek wis genep 3 ya wis. Aja ditambahin neh. RBC elang perak. Terus lek kurang kowe mbone. Bisa geni. Dari Gelap Sayuto Mas Iwan. Gelap Sayuto 3 orang. Atau yang mewakili. Gelap Sayuto. Gelap Sayuto 3 orang. Telu ae aja oke. Telu ae Mas. Se Mas Tris. Kose Mas Tris. Wes manut aja nusu-nusu. Dari Wisanggeni 3 Mas Iwan. Dari Wisanggeni 3 orang. Mas, aja ngoyok-ngoyok Mas. Sing wis mlebu ben mlebu. Manut karo instruksiku. Wisanggeni 3 orang. Nah, wis ditutup Mas. Nah, wis. Wis ready kabeh iki. Insyaallah undangan 3 orang doa sudah di atas, sudah di dalam panggung nggih. Namun dengan kata Kingko kembali semula dari yang pertama nggih. Sitok-sitok mbuh loro-loro mbuh ndelok jame iku. Oi! Haha. Pak Jadil Pak Toko Putra Mbah Glen. Inilah dari atau yang mewakili. Blitar Barat Mas Dwi Badang. Tanam atau yang mewakili. Rosotan dari Kaca Putih Terenggalek. Oh hehehe. Kalah dur. Itu 10 rapopo menangi mek. Jago panggah gandeng. Cilik ora kurang bakal gede rong silekuan apa. Panggah wani. Yo iki sawo kedut model iki ya. Mbah Anam. Mas Arifin, Mas Tony. Terus saiki Mas Arifin buki ditoto ning lawangane. Kuwi gerek kekantung sampean lek totone dhuwur. kowe ae. Sing isor wis ready. Sing tekone keri antrine yo keri. Sing tekone dhisik yo munggah dhisik ora apa-apa. Mosok ngono cek rewel neh niku yo. Mas Iwan gitu berkadil ditoto nggih. Terkondisikan. Jaguare ben rokok mesakne. Selamat mau. Bapak Haji Senen. Rosotan dari Trenggalek. Gajah Putih. Yo, Perhatian untuk Ketua Paguyuban Putra Baglen Mbah Anam. seduluran tanpa batas. Barat panggung. Jogete Pak Senen. Mas Gondo, helme ditok nih. Lek ora sedeng udenge dicepot Pak Bro. Oh. Kene. Wasit sing awas Mas Gondo. Wasit sing awas Pak Bos. Satu kali cambukan kurang 2 kali cambukan. Ora popo. Asik. Yo. Sing rosa bro calonnya dibalas. Yang penting 3 kali cambukan. Papat piye Batarjo kecuali dendo nggih. Salaman nabi-nabian Pak Bos nek sampun Mas Gonto nggih. Ben kaya dulur lanang. Sapa ngerti dadi kakange Untuk Bebean. Paguyuban yang Sapa ngerti duwe adik ayu. demit kali. Ih, sapa iki? Aku neh iki. Mas Supri Gepar. Dari Ratas Tuku Trenggalek. Demit kali. Persotan dari Wisanggeni. Aku kowe dadi garwa. Ditoto
nggih. Wayahe lek nom musuh Mas Bejo. Lek sepuh musuh sepuh Mas Bejo nggih. Jaya Kusumo. Monggo Tulung Agung yang sekarang hadir. Hadir dong. Jaya Kusumo Mas Agus. Mas Agus dari Bandung, Jaya Kusumo. Monggo Mas Suri. Ketune anyar model lagi. Yo. Piye biasane kae? Heeh. Samu lek rungcul aja sabet sik. Was. Iya. Ki Mas Layang Seto. Dari pojok guyub rukun. Gose sing sabar aja ngono kuwi Mas Seto. Ayo sabar ya pol ya. Tibake mek guyon. Ngono ngegede keamanane. RT Sekartaji kalau hadir silakan merapat ke Barat Tanggung dari Tulung Agung. Untuk Pasopati RT atau Sekartaji dari Tulung Agung. Betul sembarang yang penting yang di atas panggung. Selanjutnya dari salah satu jawara tiban yang kedua Trenggalek. Ketua Paguyuban dari Kabupaten Trenggalek, yaitu yang dari Rantas merapat ke Barat Panggung. Seduluran tanpa batas. Was hehehe. Ora opo. Sabetan kilo awakku kilo sepiro kekuatamu tak tampanane karo lembu sekilanku Awak isu kumpung kepulan dahu tak gawa kilo wes iya budal pamit karo biyunge tak tatak atine kilo sing jenis tontonan dadi tuntunan yo ngene iki lho sing dikarepne Pak Guntur Wahono yo ngene iki lho enek jiwa senine sing dikarepne karo Kabupaten Blitar yo ngene iki lho dari kebudayaan maupun yang dari kesenian yo ngene iki karepe iki yo aja mek rewel gedene yo ora lek bengkok ae tidak rewel. Perhatian untuk Ketua matur suwun Mas Supri Kabupaten Trenggalek dari Rantas. Kami harap merapat ke Mas Barat Seto matur suwun dari pojok. Yo iso gadine neh iki. Aku neh iki ya. Odo gadine. Grupe namanya sinten? Trenggalek Kebat. Nggih, Kebat. Oh. Nggih, nggih. Monggo niki. Mas Aja, lek ora penting rasa kok neng mic, ben aja ganggu penyiare. Mek manggil tok ae ngangge mic. Monggo selanjutnya Paguyuban Wagian. Wah, nggih Rantas niki. Yang mriki, Pak. Ki Mas Gondo dari pojok Rantas Rasotan dari Gajah Putih Trenggalek. nggih. Yo. Di Toto Pak Bos. Ya tadi ojo ngewal yo ojo macet Paguyuban dari Trenggalek yang hadir Mas Gondo tuh bahne begitu. Ibu karena itu mudah berdun transportasi. Mas yo son tekno iki lho yo biru piye putih piye iki ye carane langkae iki asik Perhatian untuk Paguyuban dari Trenggalek. yo Segera merapat ke Barat Panggung. sing rada nandang kandhane iso joget rada cepete Mas Gondo mesakne kancane ra bagian main yo arene ngisak ae yo ilang goro-goro Rantas dua kali jambungan serang satu kaki wala sebelah Pasopati yo Bogalan. Laskar Pasopati yo wes kena benak-benakan matur suwun salaman ababian ki jago baru kita iki jangan tutup Laskar surung tahu Tutu Mbah Kawah. Yit
dari Kota Blitar masih persahabatan seduluran Sulawesi dari yang kami panggil Trenggalek Rantas untuk tanpa ketua batas. paguyuban Laskar Jole, Pasopati Dupani Batu Jole, kita mani Jawa Manteran ini. Masuk Leno Pangedanis, dan Leno Dadani. Mana dadamu? Ya iki dadaku. Sabu Yo, Alu, Bodo. Yo, bau. Laskar Pasopati Bangkawa, Oh, Laskar Kutu Bangkawa. milih penjut Segera sekarang. merapat Yang penting ke yang di atas barat panggung, panggung. nggih. Gak pareng arep mecut lagi pecut duncane munggah nggih. Ngapunten ingkang kathah. Boten pareng arep pecut lagi duncane munggah nggih. Pecut kalau mau main diserahkan penjaga pecut yaitu Bapak Jupri atau Bapak Mulyono yang dari Ketua Tulungagung Bersatu. Yo, rasa kesusu poin dadang. Ketua paguyuban dari Kabupaten Trenggalek segera Dua kali merapat kurang ke barat tanggung. gantian bro. Dan Nurwindo Laskar Pasopati Prigi, Laskar Pasopati Tugalan, Sing rosoe bro. Becut Sakti, Sumpuno oleh malas. Sabu Alu, Laskar Kutu Bangkawa. Monggo segera merapat ke barat Balik tanggung. golek guru anyar yo kudune. Piye carane nyabet? Piye carane metut? Piye carane tadah? Bapak Carik dari Ringin Barjang alias RBJ. Nggih, Bapak anak Bapak Karno iki. Nggih, matur suwun Pak Carik dari Ringin Barjang. Heeh. Niki lho Pak Guntur, Pak Carik derek Triban niki nggih. Muri-muri Bro Jawa saking Maliran niki, Ringin Barjang. Mas Wardoyo Dhisik jago pencak dur regane ya. Paguyuban dari Trenggalek disuruh Saiki beralih bantuan transport di seni tiban. di barat tanggung. Monggo Mas Wardoyo. Ya, matur suwun Pak Carik. Heeh, wis to. Weh, penting urip-urip budaya Jawa. Monggo. Dari Wisanggeni. Ye. Rasotan karo Bapak Pait dari Rantas. Tuku Trenggalek. Padha sepuh iki. Senenge pahit, sementing wonge ora pahit. Gedhe pahit ora apa-apa. Sekali lagi Mas Wardoyo Yo, persiapan Pak Jarno nggih. merapat ke barat panggung. Aduh singo barong iki. Gantian Pak Pait, ganti mecut, yo ganti dadah. Musuhmu wong beringin sanen kula Blitar. Sekali lagi. Wisanggeni. Panggilan dari grup Tiban Laskar Pasopati Pogalan. Kami harap merapat ke tempat siaran di bawah panggung. Terima kasih. Dan juga ketua dari Sabtu Prapati. Silahkan merapat. Ataupun yang silahkan datang ke tempat siaran di bawah panggung. Terima kasih. Persiapan Rolling Wasit yaitu Bapak Tohari yang dari Rantas dan juga Bapak Sutrisno Gareng yang dari Kolo Ceking untuk rolling atau menggantikan wasit Pak Gembos dan juga Mas Gondo Wardoyo. Sekali lagi yang terhormat kepada Bapak Tohari yang dari Rantas Tugu Trenggalek
dan juga Bapak Sutresno Gareng yang dari Kolcengking. Untuk landang atau wasit menggantikan Pak Kebos dan juga Mas Gondo Pardoyo. Ki Singo Barong nih hari alap-alap SBR Bapak Harnianto Sultan dari Kaca Putih Trenggalek. Gak oleh dicekel bro, boten barang dicekel nggih. Nggih. Sing sabar Pak Harni nggih. Ben kene contoh karo sing liya-liyane. Was. Haha. Ento. Say. Yup. Oh tuh mau galek. Ya wes ra apa-apa. Tanggile barane Pak Jarno. Ya wes nggih ngapunten ing angkatan. Yo. Sementing padha dening urip Braya Jawa. Latihan, bro. Himbauan atau sebuah pengumuman yang datangnya dari dulur-dulur keluarga besar Paguyuban Seni Tiban yang dari Macan Gedung Puring, Macan Seto datangnya dari keluarga besar Macan Ludoyo Margomulyo ditujukan kepada para jawara dan juga para pendekar tamu undangan yang hadir. Saksikan, ramaikan dan juga hadirilah pertunjukan seni Tiban pada hari Sabtu dan Minggu tanggal 29 tanggal 30 Agustus tahun 2026 yang bertempat di Desa Bumi Ayu yang bertempat di kediaman Bapak Terun. Sekali lagi saksikan, ramaikan dan juga hadirilah pertunjukan seni Tiban. Halo, dan juga yang bertempat di Desa Bumi Ayu di rumahnya atau kediaman Bapak Terun pada hari Sabtu dan Minggu tanggal 29 30 Agustus untuk mengambil uang transportasi. Terima kasih. Persiapan Bapak Tohari dan juga Mas Sutresno Gareng, matur suwun Bapak Kebos dan juga Mas Gondo Wardoyo. Pelantang atau wasit diharuskan salaman. Salaman artinya selamat. Muga-muga donga selamat. Kali menyambung kali silaturahmi tandane lek kuwi kanca utawa duluri utawa persaudaraan. Aduh nek iso aja beda-beda. Sugih melarat padha ae. Ganteng elek padha ae. Galek Tulungagung Blitar padha ae nggih. Walaupun kita beda suara, tetapi tetap menjadi saudara. Walaupun kita beda pendapat, tetapi tetap menjadi sahabat. Walaupun kita beda jalur, itu tetap menjadi sedulur. Di atas lawan, di bawah kawan. Rokok sautil di wong loro. Pak Guntur sing dadi DPRD Provinsi Jawa Timur wonge bagus, kuning, loman. Karo sampean iki blater salaman yo munduk-munduk piye lho. Kena iki contoh iki. Di Mas Ipul Hari Kowo Teking Subontoro. Perjalanan Bapak Jarno dari kota Gajah Putih dari Trenggalek. Untuk Paguyuban dari Trenggalek yang belum Jarno Ipul rasi Tiban iki kok. Yo ditadai ora iki. Beda gaya satu rasa. Pak Jarno gayane yo ngono-ngono kuwi. Sing penting ora nyalai aturan, sing penting malah manut tertib tata tertib Tiban. Ora apa-apa. Sing penting ora digangat-digongat diguna. Manut karo pelingip Bapa Biyung. Manut karo pelingip yang guru. Panggah adab asor pun pakisan wala takun parian. Ojo nyengar kaya pakis nek iso ndingkluk kaya parile. Hati jauh kondang resikonya ya bot. Kono MC ini resikonya abot tidak umum iki. Neng alhamdulillah duwe ilmu sabar. Piye Pak
Mas Sutrisno Gareng, Pak Rantas, Pak Tohari lek waya dendo lek ora ya ora nggih. Pak Jarno nggih ngapunten ing kathah. Wis to. Manut, wis to. Aku kok kapakne iki lho, panggah manut. Marmut enak iwake, manut enak awake. Yang penting yang di atas panggung enggak oleh tepuk tangan nggih. Lek di bawah panggung enggak apa-apa. Nggih. Request Mas Bro, jaluk celengan. Musiknya jaluk celengan. Soalnya tukang singo barong iki. Yo, kendangi manut sing joget celengan nggih. Nggih, ngapunten Mbak. Lek nanti banan yo ngene iki, urung waya mandeg dijekne. Sekali lagi untuk semua Mana rime kudu sing cakrah. Kabupaten Trenggalek yang belum mengambil iki lho merapat Demit Singon dari RPJ Singo bareng. urung sedaya persotan karo Batul Manan dari Gajah Putih Trenggalek Kebat. Odo angele iki yo, odo singo barong iki. Jago lek sepuh koyo ngono iki lho. Inilah pertunjukan sertiban yang sangat agresif ya, dan juga sangat rentan dan juga rawan, yang sangat berbahaya, yang bisa dilakukan para jawara-jawara atau para pendekar yang sudah terbiasa. Inilah pertunjukan seniman atau apresiasi yang sangat berbahaya, tapi menjadi saudara ya. Dari dinas kabupaten, baik yang dari lembaga kebudayaan mau kesenian, di atas lawan, di bawah kawan Pak Bu nggih. Sabet-sabetan ning yo rangkul-rangkulan, lumrah oleh wedok diambung niki nggih. Pingku mendun rokok saudun ki wong loro ngopi bareng nggih to. Sementing ora bojomu, bojoku, bojoku tu bojomu. Iya iki menange dhewe iki. Nggih, kena iki contoh iki. Batul Manan, salah satu pendekar tangguh dari Trenggalek. Yang ini juga tidak kalah kenal, yaitu Bapak Parno Ariademis Singon si Raja Tebah, juga pendekar pencak dor dari Kota Blitar, dan juga punya seni jarangan Singo Barong. Yo tabuhannya jaringan mantar joget. Tas cukur modelnya ya niki, arep ngetokne bagus ya niki, iso payu neh niki kok. Yo, sing hati-hati di bojo, resiko bojo ganteng yo ngene iki. Yep, hop, salaman sing apian. Rangkul-rangkulan. Iki lho. Contone yo ngene iki. Mulane aja rewel, aja greger, ora oleh bengkok aja ta. Sementing diniati golek dulur ora golek musuh. Golek musuh zaman londo. Saiki sore neng. Sementing dulur akeh, rezekine akeh, paring seger waras, sate enak. Rong wedok ayu cek pengin lah kuwi lho. Sing penting kuwi. Ya sak dungane muga-muga kabeh paring seger waras, rezekine akeh. Umur sing panjang sing barokah. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Op. Ki Mas Kajat dari Elang Perak, Rosotan dari Gajah Putih Trenggalek. Podo kentute podo wanine ya. Gantian Mas Bro. Urung wis Mas. Sik ben bar sik. Yo, rodok cepetnya Mas Sutris. Antrine sing akeh ngisor sakne nek ramae niku. Setelah undangan ke Duren enggak jam 6 enggak. Rusone pitung sapi ya niki. Ora apa-apa. Ireng piye? Biru piye carane? Lho, tontonan dadi tuntunan yo ngene iki. Tuntunan sing katon yo iki. Sing elek aja kok lakoni. Sing apik nggih menae. Matur suwun Mas Kajat. Matur suwun dulur dari Gajah Putih. Iso iki jangkung gede dhuwur. Yo, lo esolah bawaane iki. Soning ora.
sponsor juga soalnya. Pokok Batul, Batul. Mas Sokol dari Sumur Kebuling. Dan watot, patot, satet, ganti karo kancane. Es, satu kali cabukan. Ora, popo. Sokol Sumur Kebuling. Rosodan dari Kota Blitar. Wis to ajaran rapopo. Pancen wis diniati ya kan. 3 kali cambukan sudah selesai. Gantian bro, ganti mecut, yo ganti dadah, ganti mecut, gantian karo kancane neh. Lek kurang sok ben tanggal 29 yang bertempat di Desa Bumi Ayu. Wonten kediamanipun Bapak Drun nggih. Sudah menjadi undangan resmi yang diperkuat atau dari kepengurusan keluarga besar Pagriban Seriban Macan Ludoyo Margo Mulyo. Pimpin pun Bos Sandi Elang Bos Solikin tutur neng Blitar tenane nduk Rino wangi tansah sumunan kemoenyek ngono nyanyi iki lho generasi Blitar 17-an mesti ngeneki ibang. iya bener kuwi nduk kudu ngeneki tiban ya 17-an nggih muga-muga dipun peringatan kalih para punggawa pangemban pangawiti kraja sacara nagari saking Kabupaten Blitar nggih panjenenganipun Bapak Haji Bapak DRS Haji Rianto MM selaku Bupati Kabupaten Blitar nggih dan juga dari kesemua keperangkatan atau kepengurusan Kabupaten Blitar lek hendak 17 Agustus pokok Agustus nanggap tiban nggih muga-muga dijumakne ae nanti bisa ACC sama Pak Guntur monggo Batul Manan monggo Bah Soko Sumur Kebuling lagi terkalek ganti wayangan nyata iki yo langkung gede duri sopo kadang iki yo sing rada cepet ae Ojo pae ana candi penataran Blitar persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Guntomo yang dari Wisanggeni Presiden kang sepisan dan juga Mas Gondo Wardoyo yang dari Kota Trenggalek sekali lagi kepada Mas Gondo Wardoyo dan juga Bapak Guntomo yang dari Wisanggeni dengan hormat dimohon untuk naik ke panggung untuk rolling atau menggantikan wasit matur suwun Bapak Setu dari Trenggalek sik bro yo pas monggo yang terhormat Mas Gondo Wardoyo kalau nggak ada perwakilan dari Kota Trenggalek asik yang ngono nduk Blitar kumandang mas ayo Blitar semoga sukses amsahat maya guyub rukun loh Jinawi loh Jinawi tandurane ya subur makmur muga-muga tetap panjenenganipun Gusti ingkang murbeng dumadi iyayine generasine ya luhur budine alhamdulillah sore-sore padang bulan tenane bro ayo kanca padha melu tiban rene jogetan kanca kabeh padha tiban-tiban
Mas Gerandong dari pojok sebuah panggilan Perasaan dari kaca putih terenggalek satu asik yo Mas Gerandong monggo Pak Tukimin tak teni ojo kabeh ojo turu sore urung iso turun sirahe mumet lho iya Pak bener kuwi alah paling jaluk sangu kuwi alah gayane lek wong ngono kuwi tenane nduk kanggo janji Pak atiku gelo Mas Edi Ebeng dari SPR yo Perasaan masih dari kota Gajah Putih Trenggalek podo kuning iki sing ora podo gedine asik lek ndang tengahi Mas Kodo Pak Guntomo ndang tengahi nggih biar aman dan juga nyaman keamanan tetap terkondisikan Pak Jadil dan juga Pak Ipung yo Mas satu kali bukan kepada yo rotot dandane Mas sing isor tandone jokeh sekretaris mesak nih lek kebagian main nih yo ditunggu Bapak ada kok ngawe ayo Mas selasa sore ganti karo kancane ojo suwi-suwi tandone jokeh asale sangka telo atine rada gelo Pak Guntur masak rasa sing awas sing hati jago gede jago kanasi yo latihane ngentekne wit kambil telu wisane yo di tengah nih yo ora sah suwi-suwi pas monggo Mas Edi asik jan toto tatas titis senan dan kalau taktik nyamber walang palukon nyampar banyu kepada Bapak Tukimin dan sekti tanpa aji tenan iki teguh tanpa keburu kami harap datang ke tempat siaran Toyo di bawah panggung terima kasih dua kali cambukan kurang satu kali cambukan